Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten mriki kula lan anggota kelompok kula badhe mempersembahkan drama Joko Tarub. Kula Aisyah Putra Fernanda. Asma kula Lisa Dindayanti minangka Nawabulan. Asma kula Rahani Firdana Astuti minangka ibune Joko Tarub. Asma kula Cama Sabila Putri minangka Joko Tarub. Asma kula Lailatul Madara Madani minangka bidadari gangsal. Asma kula Galana Octavia minangka bidadari kali. Asma kula Bunga Vitasari minangka bidadari sekawan. Asma kula Febiola Anastasia Putri minangka bidadari 3. Asma kula Nabila Dwi Ariyanti minangka bidadari setunggal. Asma kula Kusuma Fatimah minangka Ratu Sekadewi. Asma kula Eva Sabrina minangka Prabu Adisoko. Jaman biyen ing desa terpencil uripe ibu lan anake jenenge Joko Tarub. Joko Tarub wis ditinggal bapake wiwit cilik. Ing sawijining dina padha tani ing sawah. Esuk-esuk Joko Tarub arep menyang sawah arep nyambut gawe. Nanging rasane ora kepenak. Joko Tarub menehi saran supaya ibune ngaso dhisik. Nanging ibune ora gelem lan maksa menyang sawah. Joko Tarub serujuk lan ngancani ibune nyambut gawe. Wis sore, Joko Tarub lan ibune mulih. Bareng wis tekan omah padha nedha bengi lan ngobrol. Nak, ana aku sing tak omongno. Nak, aku wis dewasa. Wis pantes lamar wong wedok. Cepet-cepet nikah. Aku arep ngelus buku. Nanging kula dhewe pun drama. Nanging ning Sulawesi ora ono. Kowe sing ngosen cek motor ngono. Kula kita kesel nak. Esuke Joko menyang sawahe arep kedalan. Senajan memangan kerja dhewean, dheweke tetep semangat demi ibune sing ringkih. Wis sore, wis wayahe Joko Tarub mulai karo panenane. Bareng wis tekan omah, dheweke ketemu ibune lagi berletak ing lantai. Kasunyatanipun ibune wis ninggalake Joko Tarub. Joko Tarub kepikiran karo tumindake ninggalake ibune sing ringkih ana ing omah. Dheweke banjur dadi mundur lan tansah katon surem. Ing sawijining dina, Joko Tarub menyang alas kanggo ngetengake beban pikirane. Ing suwarga, 6 bidadari ayu katon njaluk izin marang bapak lan ibune kanggo lunga menyang Mayapada. Bapak Ibu kula lan adik-adik nyuwun izin dhateng Mayapada. Kangen atus wonten Sendang. Wis budal anak. Nanging kowe kabeh kudu ngerti yen semoga kraton muni kowe kabeh kudu ndal bali menyang kraton. Nggih Bapak, kula sedaya kertos. Wis bali nalika kerajaan Propet Kerajaan Muni. Hati-hati nak. Nggih Bu. Ing sawijining dina, Joko Tarub ana ing alas kanggo ngilangake rasa kesel nalika mara nedha awan. Joko Tarub ora sengaja krungu suarane wong wadon guyon. Dheweke merayap golek sumber swara. Nalika dheweke bisa nemokake sumber swara kasebut, jebul ana bidadari sing lagi seneng-seneng. Dheweke mikir yen salah siji saka wong mau mestine dadi jodhone. Joko Tarub ngaku nyedhaki Sendang, banjur ketemu klambi-klambi wong wadon sing ana ing kono. Sawise milih, dheweke nyolong salah sawijining selendang lan didhelekake. Trompet keraton saka swarga muni, nanging Nawang Wulan boten gadah. Dadari liyane melu goleki selendane Nawang Wulan.
Endi Nawangwulan? Aku memang di komunitas politik. Menurut saya Bapak Ibu Nawangwulan boten bisa mangsa sentayangan anak desa dan berbicara. Nggih. Nggih Ibu, selendangipun Nawangwulan boten saged dipun goleki. Bapak kecewa marang kowe, amarga kowe ora bisa ngrumakat Ibu. Nuwun pangapunten Bapak. Sawise Nawangwulan lan Jogataru wis omah rada suwe, banjur dikaruniai anak kembar, siji wong wadon lan siji wong lanang. Anake jenenge Nawangasi lan Jogotengil. Sawise Nawangasi lan Jogotengil gedhe, masalah antarane Jogataru lan Nawangwulan tambah akeh. Nalika Jogataru mulih, dheweke weruh bojone Nawangwulan lagi masak. Mas, aku iso jaluk bantuan. Arep dateng apa, Dek? Tolong jagani geni iki mergo aku lagi masak sego. Kowe arep nang ndi? Aku harus menyang kali Mas besok kelambi. Nggih, Dek. Nanging kowe kudu iling aja buka tutup kukusan iki. Kowe kudu iling janjiku. Nggih, Dek, aja kuwatir. Sawise Nawangwulan lunga, Jogataru kelingan omongane kanca-kancane amarga atine kebak rasa penasaran. Jogataru buka tutup kukusan ing ngarepe. Dumadakan Nawangwulan mulih saka ngumbak lambi ing kali, Jogataru kumangsa wedi yen ketahuan amarga wis nglanggar janji. Sawise Joko lunga, Nawangwulan buka isi kukusane. Nalika semono, Nawangwulan curiga marang bojone Jogataru amarga isih ana gagang pari ing jerone. Dheweke ngerti yen bojone buka kukusan nganti sikile ilang. Wiwit kuwi, Nawangwulan kudu numeng lan ngayak sego kanggo masak, kaya umume wong wadon. Amarga tumpukan beras terus rudha, sawijining dina Nawangwulan nemokake selendang bidadari sing diselehake ing antarane tumpukane beras. Dheweke ngerti yen sing ndalikake selendang iku bojone. Sawise Nawangwulan ngerti yen selendang iku colong bojone Jogataru, Nawangwulan mutusake bali menyang kayangan lan ninggalake Jogataru lan anak loro. Jogataru krasa ora bisa nahan tangis nalika Nawangwulan arep lunga ninggalake dheweke lan anak loro. Ayo kali karo kowe ya apa, Dek? Ini bulan aku bakal libur sampean saka dhuwur. Rasane kanthi rasa bisa